apa to, Nduk? Tembung sinau, Pak, kata kasar menika wonten garapan ucaran basa Jawa ingkang dereng kula mangertosi. Babagan apa Nduk? Tegesipun nak derek menika napa, Pak? Nah, derekku nak dulur sing tegese sedulur padha mbah. Sederek sami Mbah, menapa kula kaliyan Dik Rini putranipun Pak De Tirta menika uga saged dipun wastani nak derek? Iya bener, Nduk. Lah wong pandemu kuwi ra kakene ibumu. Dadi kowe karo Rini iku nak dulur. Saiki banjur Sukaraja ora bisa diombe senajan wis diolah. Ya iku mergo polusi lingkungan dadi bebaya marang uripe manungsa. Contohnya polusi apa wae? Polusi udara kan disebabake kebul knalpot kendaraan nang pabrik. Suara saka mesin-mesin pabrik lan kendaraan uga bisa njalari swara. Ana uga polusi tanah lan air kan disebabke bahan-bahan kimia. Nanging yen tak kira polusi udara lan polusi air nduweni efek paling gedhe sanget ora. Ya bener kuwi amarga udara lan banyu wigati banget kanggo uripe manungsa lan makhluk hidup ning bumi iki. Saiki kowe bisa bayangke piye yen udara lan banyu kena polusi. Ya pancen polusi udara lan air bisa njalari penyakit kang serius. Rupane bakal kematian. Yen menurut opinimu, piye carane nanggulani polusi lingkungan? Ana pirang-pirang cara, nanging sing awak dhewe kudu nglakoni yaiku nyadari lan uga gawe wong liya sadar babagan bahayane pencemaran lingkungan marang manungsa lan makhluk hidup. Ya kuwi bener, aku setuju.